Oke bos, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, kayak aku ceritanya meh, gue lo ambil sepeda sing dek ini, dek esok, pada esok mang rantai pedot nih tengah jalan. Soalnya tak tinggal kono bos, ki meh tak jiko, wis padang itu. Mangga lepo, Nah, ya aku main juga sepeda bos, juga sepeda. Soalnya nek ana cipok iku nek kobong, Bos. Aku pikir anu pinggir tebon-tebon. Kobong malah ora selamat mesisan. Soalnya mbak dumuran Bos. Ndek iki jadi aku tangga status ya anu. Sapa ae sing liwat jadi montor kuwi rumpuk ana bongen jadi. Ngawur montor siji-sijine kok. Dar karnaval piye to kok iso wis ngacak wi. Entah apa sama biasa. Ki wis nang itu kancing rantai. Lewat. 2.000 kan. Mantap Wis tak ngecapno cangkem. Capek bos. Banyak. Wes. Bang di engko di anu cek. Gayam. Iya. Biasa 6 ya toh. Kok ngatus? Biasa itu saja kok. Bikin kalau mana? Wah, di KTP. Nah, sebelah. Ya. Iya. Bebas. Aku mau kok wih entar. Tibane kobong. Ini kobong enggak malah bar motor. Gimana Alpin ya? Antara pemain. Jangan. Gimana Alpin ya lo? Itu rada akas mlaku nih. Iya, Kak. Anjir kok. Itu mantar. Malah video kowe. Adikku mantarku pedane semeran kono ratene kidul e. Malah video. Oh, video. Memang apa we? Dolan Andre. Kenapa as? Oh. Hai. Ya. Bebas. Apik bae view-ne ngenan kuwi. Desa kuwi. Iku janji rambut rasa sebelah. Ya enggak tak kono seblak. Engko tak seblak dhewe kok. Lho. Bebas apik bae view-ne. Desane layak adem desaku. Bae ada di tengah perbukitan bos. Desaku bos. Lah. Golek sembungan rantai, Bos. Wah, tokonya besar kali. Halo. Halo, guys. Halo, guys. Halo, guys. Dio ya.
Empat dua delapan. Kaca rantai Kang. Hah? 428 nya itu. Ini tetap. Loro bisa nih. Loro ketemu. Ini 28 nya. Loro ya. Kelas aja lah nih. Nah benda anak piye nang bolas? Benda ucol. Lho Mbak Rista ta wis nang omah. Lah ya. 428 ukuran rantai, kantul jane gede kan. Mereka sekolah Mbak. Lho. Loro. Rasan deloki ta kan. Terus apa nih? Kalau di muatan kuat pol. Sen itu. Oke, baik. Halo, Darman. Awet. Kerja ditunggani sing ngedok aja gimana aku? Ini yang mana udah? Hah? Udah. Wes tangkar kerupuk wes. Harapannya itu. Ya juga, oke. Benar, oh. Kowe benar aku mangan kerupuk. Ya. Sangat dia tahu iki. Tak jujur. Oh. Ya. Iya urung wayah medon kok. Gila. Malah. Lah. Sambel kacang garing. Sambel kacang. Kok gede men ta, Mas? Jajal dibenakno sik. Ki piye ta? Gede. Lho, gedine iki lho, anteng kok gedene sak. Ya anteng iki gile ya anteng to jenenge. Iki kira micut 0,514. Iki garing iki lho, sambel kacang. Garing berapa panas nih. Awas. Golek ning yup-yupan kene. Jerane. Lah. Hei. Ndek bengi rantene pedhot. Lagi apa? Kalungan apa piye? Terah ra iso nukokno kalung ya. Mbok kalungi rantai. Sambil makan kerupuk dulu. Kudu ngemel anggusnya. Awake kok. Masuk. Liro tadi motor debu. Dia deh. Antene pedhot ndek bengi.
Sak. Iki kan di. Tor telone Pak. Neng, Durenan. sitok. Sitok. Iya tuh. Lha ada sembungane Kang. Wes iki aku tuku ndik nggih. Besok. Ndek bengi arep budal blonjo jam 2:30 ka. Ya terus. Cedot iki. Mlaku lah mulai. Wah. Rantene pedot. Kondi bajune. Dewi. Rantene pedhot mbak ndek bengi arep blonjo. Ya ora sida. Ya. Ya. Ya Mbak Yun. Rantene pedhot, Mbak. Tidak sore Kak, itu anu desa bangkil. Ya ora sida ta teko kene iki. Mlaku ta mulai. Bar po. Apa lah kenyang iki. Pecos ora to? Sabar. Sabar. Sayang. Aku yo wis berjuang. Mbah, Kapane kan? rantene pedhot. Wah. Weh. Sing ilang kuwine ya? Yo. Katok ta jan nemokno. Ngilang wikine lho. Ngilang. Kok tandai wong lho cakemku mbok syuting iki. Kok. Nek tombong iku lho. Yo. Ya Lek. Ora karo wong loro. Rantene pedhot ndek bengi ras de blonjo lah. Yo yane ngarep egleng. Pedhot. Wis kena. Wis aman di. Janjani sing apik kok mesti wis blonjo. Rantai terus pikir dandani. Sambel kacang nek garing lah. Apa dilas iki? Wis kena wis. Wis. Ya. Ya. Pedhot iki. Ya kak tambang. Jono ndak. Kater ki iku bolong. Oke ya. Aku nganggo iki. Heh? Aku nganggo iki. Nganggo kakak memak ngono ya. Ini rasanya. Gelut apa ya? Mantap kalau singking. Oke ya, Bos, ngono. Ini wis tak bener iki. Tarik lho. Aku nganggo iki. Gak menak kan. Oke, ngene, bisa dikeluarin. Terima kasih. Banter to. Muga-muga gak pedhot neh. Selamat terus. Oleh duwe akeh. Win. Oke ngentekno dhuwit. Oke ya. Anjing ngentekno dhuwit. Sehat selalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.